Manut pangandikan Kanjeng Nabi, laku ning jaman kaperang limo. Jaman Nabi purwakane loro kaliwat catur sahabate Kanjeng Nabi. Mulkan azun sang rojo jaman kang katelu, mulkan Jabrian kapapat kalimo khilafah podo jaman Nabi. Wusono ing sadaya panguripan jaman demokrasi, uga sinebut mulkan Jabrian. Jaman rusak sakabehe, akeh wong ngumbar nafsu manut panggodaning iblis. Manungsa padha kewan pokalakunipun. Sih kamanungsan sirna Al-Qur'an lan hadis podo disingkiri.